aku pegel tenan aku. Kok ngajeni sithik to. Rumangsa. Karo aku wis cukup rasa karo kono. Senen-seneni, Mas. Ngene iki. Masya Allah. Aku apa nemen ra iku, Nduk? Tak resikane, Mas. Kuwi ngawur. Muni dresiki sing apik lho. Ora. Kaya adikmu ngene iki lho. Diresiki. Aku isih seneng ngancani kowe. Ku isih setia tresnani kowe. Ojo mbok tinggalne aku neng kene urip dhewe. Padha dilakoni apa sing terjadi, saling mencintai, jangan menyakiti. Kau tetap milikku, ku selalu setia untuk menemanimu. Hey! Terima kasih dan juga keluarga besar dari Pak Lang ataupun Mas Eko Kondomen Setianto. Ya, mantap ini. Oke. Tresnanono aku sing kaya awakku sing bisa tresnan ini tresnamu najan kowe ora ngerti tetep tak simpen jero ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya regen dalu menika ndereke panjenengan, Mas. Domonge kok ora. Aku ki marem lek ning mahku dhewe ning desa-desaku dhewe iki. Alhamdulillah. Wargane. Siap. Ya to. Napa kuwi jenenge masyarakate sik seneng akan seni budaya. Klungsa-klungsu nderek wudu. Nggih. Praktitis Piyayi Ndal Bulur Boyolangu. Kecamatan Boyolangu, Kabupaten Tulungagung, wondene wonten dalemipun Bapak Jumilan kalian Ibu Yudiarti. Insyaallah dalem menika mawi gelar ringgit pacucal tinampi berkah barokah sak keluarganipun. Amin, amin nggih. Wis jan. Kaos bombong raos sing manah, Mas. Estunipun ngoten, Mas. Estunipun ngoten. Wondene Mbak Nunin kalian Mas Adi ingkang dipun lenggahaken Malakrama, lenggah wonten damparing keprabon tumuju wonten ing samudraning bebrayan anggenipun gegandengan mugi tansah atut runtut reruntungan kaki lan ini kang jinangkung ridho hidayah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala tansah manggihke rahayu wilujeng widata nir ing sambikala. Amin. Niki Mas. Lek kemantenan niku pancen kuncine pripun ya Mas ya? Nggih, manten mboten sangel-angel. Wong biyen wiwit cilik iso gedhe nika dipun didik kalian Keng Rama kalian Ibu. Mula saenipun manten nika kedah ngugemi ukara ingkang simpel. Sampeyan kok guyu kaya nyempelane apa to Mas?
Saya itu diutus Mas Eko suruh menjabarkan kepiye to manten ki kepiye ngono lho. Salah nuturi wong kowe iki ya angel kok ya. Lho. Angel pripun wong kabeh ki yo gawe tatanan kok iso. Dados apa? mengambil dari sisi perjalanan Mas Eko. Perjalananmu dhewe iki lho piye? Dalam keyakinan hidup itu harus Wong uripmu dhewe ra yakin lho piye. ngeten, wong manten padha kalih golek nasib. Nasibe piye manten wedok. Wong nasibmu iki sing kulon piye setan piye ora jelas. Cangkemmu ora anggere jebles. Wong kowe iki etan piye kulon piye wong nasibmu dhewe iki ra pokro. Apapun yang terjadi tinakdir dening Gusti. Alah ya ora ya. Hambane Gusti ming sadherma lelaku nggih to Mas. Nggih. Laku oleh kowe kudu rene roh. Iki sing kudu mbok lakoni apa ora ngono ki ya ngerti. Cakep. Karo meneh sampean iki yo mbok ngerti iki ning mae sapa ning sapa. Lah iya to. Kok malah omong sak karepe dhewe. Wong kabeh yo seruh lho nyawet kok. Cangkeme. Nyambut gak kabeh yo. Wong kabeh yo wis seruh lek ki yo mantene Romlah. Pangapunten Pak Romlah. Pak Ro. Mbak Kamto. Ngeten Pak. Oh. Wah, niki ngrembug anu. Mbak Nuni. Nggih, Bude, sesek niku dulur kula Sumatera. Alhamdulillah, matur Nggih, sembah. matur sembah nuwun wilujeng Nggih, konco. nggih. Loh, dulur Sumatera. Heeh. Iki mah rencanane Bude wong pun aku lho. Iya. Insyaallah bulan September jenengan dijak ning Sumatera. Amin alhamdulillah. Ting Lampung, Mas. Mayan nggih. Didu karo gajah. Ngawur. Malah rencana iki. Nggih, Bu anu Mbak Mami, matur sembah nuwun. Loh, jenengan apa ya kondur? Loh, mboten menika transit wonten Hotel Narita, Mas. Ora. Nggih. Mboten. Wah, Ngeten lho Mas Eko nggih. Pangapunten. Aja ngeten. Jenenge Mbak Iki Nunin wis kali aja Mas ngomong- Adi Aja menika. ngomongin Mbah Kamto karo Bu Romlah. Wis omong liyane ae ngono. Oh iki lho ning omahe dhewe ratu ngrembug omongane dhek dhewe. Sing diomongke iki eksternal ngono lho, aja Aja internal. internale ngono. Kabeh seruh itu. Pangapunten Mas. Nggih. Wis omong ae lah. Aku kok sosi ra tatak sosi. Aku Iki jan. Aku karo sampean ki Kae ibuku, bulekku. Lah, nggih, Kuning-kuninge ibuku. niki termasuk sing tengah kae. saudara sanak famili. Ah. Lah iya, kok sedera salah. Iki yo saiki mu yo familimu. Kowe ra wis mbok nyambut gawe wae ra ngomong perkara Lah iya ta padha to. ngeten manten iku. Rasa nuturi, rasa nuturi. Rasa nuturi, kowe iki butuh pitutur. Sak karepmu Mas wis. Piye Mas Gluduk? Saiki pokoke bengi iki sampean sing tak percaya Mas. Iya lho. Oh, iya. Kudu aku lho. Ruang ono bengi iki ijen aku. Lah iki terus iki Mas Gluduk karo sapa? Ayo ben karo jidol to. Ono. Gak iso. Iki Ayo iki ono. pancen momen hari ini yang saya tunggu-tunggu. Pentas di Enggak bulur. Dal Blur, ini termasuk omah kedua. Mas, pangapunten Mas. Nggih. Nabi kuwi ana sing Rasa oleh Nabi. Terus kowe mbok padane karo Nabi. Dapukmu apa kowe? Apa wae Wong yang Nabi ki yo nun sewu. sing penting tidak menyakiti. Nah, Wong kuwi nek umpama ora menyakiti. Loh, Ora menyakiti. Lho kowe gawe minggat lho ora menyakiti. Anu lho Mas Gluduk, aku sebagai wong tua mek iso nuturi. Wong iki duwe lakon dhewe-dhewe. Lah, kowe wangono aku elek-elek yo. Nggih, piye to? Elek-elek yo. Dadi elek. aja Iki gampang, elek, yo. aja gampang luput. Belani. Sakwise dadi makse belani. Ya ora. Ngeten, Mas, ngeten. Ngeten. Wis meneng. Sing nuturi aku. Ya Ya, wis. mantene wis, piye? Nek Kudune perkara mantan iki sing nuturi wajib aku. Nggih, nggih. Ah. Mulane iki rupa ki aja Ya, gandeng-gandeng. engko tutur-tutur kowenek dhewe. Kok. Mulane rupa aja gandeng-gandeng. Ngono kuwi lho. Ya. Gampang disir wong wedok, kego, ketut, akhirnya terbelenggu. Loh, sampean ki ya cakep lho, Mas. Loh. Ya ganteng lho piye to? Sing ngomong sampean elek ki ya sapa? Terus ngelem aku nyawa. Ngelem aku sepengin Ndak, tak kasunyatan lho. Si tak gumune sampean lho. Apa? Dengaren kok payu ning desamu dhewe aku. Ya iya no wong ngene warga-warga. Mas. Mbak Iyut ki arep piye-piye mbiyen ya perangkatku Nah, jaman kuwi. aku kepala Nah, desa. Mbak Yudiarti iki Oh, dulu perangkate Mas. ya Eko. rumangsa dadi kanca, dadi dulur, biyen ya pernah dadi atasane. Kita yang biyen utang budi.
Bengi iki tanggapan utang budi karo sampean iki. Utang budi napa? Dadi bayan biyen ketoke tau mbok program apa. Ora, wong dadine bayan ki wis kepala desa sak durunge kok Pon suwi. kerjane niki sing Ya. ngandani sing nuturi. Lek perkara manten nun sewu Pak Eko. Hmm. Lek perkara klitik niki nun sewu lek nuturi manten niku nun sewu. Mergo sak kala niku wong ki sak durung nuturi wong jaba kuwi kudu ndelok awake dhewe. Ya Oh, bener. iya. Mergo kadang-kadang Lelaku apa sing lho iya. dilakoni iki kudu ndelok lakune Ndelok lakune dhewe. Mergo manten ngeten Mas. Sik to, meneng ae to, nuturinya apa to nuturi. Wong niku nun sewu, nuturi manten niku sok kala awake dhewe wong jaba ngerti, lho kae nuturi manten. Wong kelakuane kaya ngono kok nuturi manten. Iya. Nun sewu, gitu Pak Eko. Iya bener. Iku sok kala introspeksi diri, Pak. Heeh, harusnya ngono ya. Iya lho. Lek cara panjenengan sing lek nuturi manten piye? Aku yo rasa nuturi, Pak. Loh, sebabe. Aku yo melu iki yo ya. Aku yo nuwakal lah. Loh, pancen ya wong Aku lanang. nuwakal tapi ndelik-ndelik. Loh, Wong ki sampean aja. berarti tau selingkuh no? Gak tahu, Pak. Ninggal bojomu karo wong wedok liya? Gak selingkuh, Pak. Terus Tuku aku. Wah yo palambrih kene mboten. Mengke ndak dikira Loh. awake dhewe niku tontonan sing ora mengedukasikan dengan penikmat budaya wonten saya ing ben diterne tuku apa maksudnya? Tuku maksudnya apa? Tuku burampen. Oh iya, kanggo keluarga. Yo, tuku burampen kanggo keluarga. Dimen keluarga iki iso dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. tundane ngoten Mas. Ngoten lho Pak Tundane Eko. ngoten. Nggih. Dadi nun sewu ing dalu menika Pak Bayan kalih Bu Bayan, Bu Carik sakniki nggih. Oke. Biyen Bu Bayan, Ah. sakniki dados Bu Carik. Ah. Sekdes Sekretaris Desa. Heeh. Mengatur keuangan desa. Dan alhamdulillah setelah beliaunya itu ngasto dados Sekdes Sekretaris Desa, Kendal Blur perekonomiannya bisa tertata dan insya Allah Kendal Blur menjadi desa yang maju, menjadi desa barometer seluruh Kabupaten Tulungagung. Alhamdulillah tepuk tangan Tepuk tangan untuk Blur malam hari ini. desa kita. Jadi cari yange lho Pak Eko. Ning ora kok Loh. Mbah Bayan anu Cari. Pak Cari, Mbah Nanang, Mbah Lurah yo lenggah. Mbak Lurah. Lah itu. Oh, Mbak Lurah nggih. Mbak Lurah menika kepeker kepake kula. Lah kuwi. Teng kene ndi anu ngarepe togomu to, Buso? Togomu lho. Mak-mah lho. Mak-mah. Togomu lho. Iki ning ngene kene ya, Pak. Iki mau WA aku kok. Aja kesini ning wayangan. Langsung jujuk omahku sik ae. Iya. Main loro sik, Pak. Iya. Loro main. Ya, Oh, dhek ngonten aku. Berarti sampean mampir no iki, Mang. Ning kono. Jangan karo Pak Kamto aku mau. Cangkeme rono neh to Jan. Wong apik-apik kok ngendi yo balik rono meneh. Jangan karo Pak Kamto. Aku mbiyen ganteng lho, Le. Wah, yo ora sombong. Ora sombong aku. Iya. Wis kompone padha karo awakmu, Mbak. Paun dal blur kok wong kopo tok napa? Mbah Lurah menika ingkang Mbah Lurah budaya, Pak. Amin, amin. Niki saged dipun wastani Mbah Lurah ingkang bermasyarakat. Nyatane ing kala kepengker kula tenggene buso sini Mak-mak. mak-mak warga masyarakat duwe gawe beliaunya juga hadir. Dalu menika Bu Carik nggih gadah damel, beliaunya juga hadir. Ini Alhamdulillah. bisa dinamakan pejabat yang dekat dengan masyarakat. Amin. Ora bedak-bedakne jabatan, ora bedak-bedakne endi wong sugih, endi wong melarat, tapi beliaunya selalu andap asal karo warga masyarakat. Masyarakat sapa wae sing duwe gawe, beliaunya selalu hadir. Tepuk tangan untuk Mbak Lurah. Iya. Yo ngono kuwi lho. Ngono lho Pak Eko. Kayaknya yo, Iki Mbak Lurah. Dina-dina iki lurah iki yo ngelu ning Loh. sirah lho. Ngawur rek. Berarti bar jenengan riyen langsung Mbak Lurah iki. Iya, Oke. langsung banang. Wis alung jenengan Nang. Loh, Loh. Piye piye tak kowe maksudnya? iki? Lah wong prosese yo ono Sik kok kok, kalau piye jenengan- maksudmu kok Iki lho bedane iki lho. Heeh. Mbah Lurah Nanang ya. Nana Ah. nggih. Masyarakat duwe gawe mesti rawuh, mesti teko. Hmm. Biyen sampean lho. Hmm. Dadi lurah kene. Ya ora? Piye? Wargamu duwe gawe malah minggat sampean biyen. Umpamanya aku sasoke tak tinggal tanggapan kok, Mas. Nah, kuwi mulane jenengan sakola nun sewu. Seharusnya apapun profesi jenengan itu yang diprioritaskan, yang diutamakan adalah masyarakat. Bener Mas. Dadi nun sewu, samping kamu ki Senen, wayang biyen ki, Senen, tapi Senen. jabatanmu yang asli biyen ki lurah. Kudune sampe nek wong duwe gawe, ki wayang sok kula dikerekne dhisik, masyarakat yang diutamakan, Pak Eko. Loh, ngene lho, Le. Wong jenenge kepala desa kuwi, ya toh, kuwi jabatan formal resmi. Lek wayang kuwi kan hobi sing menjadi pakaryan. Kadang-kadang wong lek mligi dadi kepala desa, ora duwe jabatan liya, ora duwe penghasilan liya, digawe keperluan desa iki kadang kala puk. Mergo lurah ki ngadepi akeh. Ngene iki lek pas Kerjaan. arepe Agustusan ngene iki mesti warga kene lingkungan kene padha njaluk bantuan ning kene lurah umpamane lho. Lah awake dhewe lek asile saka lurah tok kadang kala puk. Mula jabatan lurah iki dudu jabatan sing mentereng,
Dudu jabatan lek golek duit, ning jabatan lek mengabdi. Karo Lah di masyarakat. luar kuwi aku nyambut gawe wayang ki perlune piye? Iso Ben- nutupi. Nggih nutupi kuwi. Kuwi lho. Lho ngono lho. Nutupi apa? Ya nutupi kekuranganku tentang finansial ngono lho. Oh nyatane Pak Nanang ki ora dadi dalang yo nyatane yo tertutupi semuanya. Ayo. Ya ora? Ya kecakup kabeh. Kecakup kabeh Iya, Pak iya, Nanang ki. bener. Pak Nanang ki apa? Iya. Profesinya yang di luar apa? Yo mek lurah Ya tok. lurah tok. Ya senenono. Ya ora, Pak? Kowe angger dulu Nyatane yo nyapane nun sewu. Nyatane yo tercukupi semuanya. Iya, iya, iya. Semuanya ya terrealisasi. Iya, iya. Ayo. Nyukupi apa sampean biyen? Loh, wong pancen aku Kok nyatane sampean biyen yo dadi lurah yo ora berkembang blas. ora berkembang matamu. Kowe lah mau nyepelek ning karo aku ngene iki ning ngarepe wargaku aku izin. Lho, aku ngomong kene guyu. Iki berarti tenan Pak Eko. Rumangsaku ora mau. Domange Ya ora? Uangin nuting zaman biyen zaman pemerintah aku ngene, piye rasane saiki zaman pemerintahan Pak Anang ngene piye Lho, rasane. penangil saiki lho Pak Eko. Malah saiki ki nun sewu. Keuangan dalam desa itu harus transparan. Biyen ku pengawasanmu sik aman-aman ae. Justru malah saiki pengawasannya itu lebih ketat. Kena efisiensi. Enek koperasi Merah Putih, enek MBG, pengawasan dari pusat itu ketat di saiki mumu. Ayo. Terus Ayo. kamu zaman biyen aku ngentakne duit desa nu ya. Lele sampean nesu berarti ya rumangsa sampean. Ya sak karepe. Aku iki ora iso omong lek karo awak karo sampean. Ya apa ora? Wis rasa mbok engkel. Sampean bangun apa? Ayo, ninggal blon ningali apa? Ngawur lah kae. Loh, uangnya ngene lho, Mas. Ningali apa? Bangun apa sampean? Sik tak critani aja kesusu omong. Uang ki lek iso setelah kita berjuang ya, kuwi lalekno. Wis aja kok pikir Loh. neh apa sing tau kok bangun ning kono-kono Tap sing lho, hak penting lho Pak. Kuwi story lho kuwi. sing niteni iki warga masyarakat. Awake Oh. dhewe mung iso meneng. Masyarakat lho mesti ngomong ning aku. Tak tekoni. Pak Eko mbiyen tau bangun apa? Ya blas gak tau bangun apa-apa. Bangun apa? Mek tong perapatan kae sing benjut kae. Heeh, kaya ditabrak wong. Aja ngono lho, Mas. Ning ngarepe wargaku mbok sing rada apik lho. Iki cangkeme Sampeyan iki. aku ki ngajeni karo sampean Mas. tak unggulke. Loh, aku yo ngomong apa eneke Pak Eko? Iya, Ning. Aku kan ngomong iki. Aku mayang tak go nyukupi. Dadi lurah tak go ngono. Loh. Pak Nanang ora dadi dalang nyatane yo cukup kabeh. Beda pemimpin, beda aturan dan Kae lho. beda tatanan. Kae lho. Aja kae lho. Aja Belani. nyalake. Belani masmu saya mungkin. Salah. Salah. Kowe biyen lho tau ngelok-ngelok nih saiki bal dadi masnya mbok belani. Anu Dik, gantenono dulu Dik. Kok Ganti ajake lho. Sampeyan Lah. Kowe kok nek angel-angel jamalun mau piye? Saiki kowe runtang. Saiki runtang untumu karo jedik jamal. Piye? Aku nek ra karo wong-wong iki terus kapan ketularan kompo jajal. Mangsamu. Ngeten, Mas. Wes aja ngeten. Weh Mas dulu emas. Ya. Ora, iku jenenge yo mbacane hari-harian ono. Oke. Kan biyen ono. Apapun bentuknya, siapapun pemimpinnya, kedudukannya sama. Ming beda pemikirane. Nalika semono Mas Eko pemikirane sing beda, njur sak menika Mbah Nanang sing lenggah nggih beda. Wah, Bed- aku lho. Beda-beda pemikiran tapi tetap satu tujuan. Tujuannya ya tetap kanggo masyarakat Boyo. Kemakmurane Nah, warga. Aja usah dadak cendek pisan didhuwurne. Kuwi lho, Mas. Zaman Pak Jokowi karo zaman Pak Prabowo. Leres. Programnya kan sudah lain. Beda. Pak Prabowo piye, Pak Jokowi. Nah, ini. Lah aku karo Mas Nanang yo ngono, Gitu karo loh, Mbak Mas. Lurah. Ngono lho. Jadi jangan semata-mata memojokkan seseorang bahwa mencari kesalahan seseorang. Ya, kuwi pancen golek salahku lho, Mas. Sampai nek nggawe masalah dan menyalahkan seseorang yang tanpa ada bukti otentik itu namanya Kena pasal. Ngono. Pasal di, pasang piwon. Pasal kok pasar. di pasar we iblis iki kok iso. Mantan. Heeh. Manten. Dadi manten ki sing penting memegang 3A. Apa ki, Mas? Akhlak, amalan, arahan. Oh, iki lho. Ini. Manten ki tiga. Manten ki 3A, akhlak, amalan, amara. Akhlak kowe bejat. Kok pagang ngono. Anu, Lun, munggah dulu Lun. Saya sih kok don lah kebengi. Ora ngajeni karo ngene iki lek golek ukara 3A ngono iki. Tak suwi. mengi ya, Mas. Aku ora percaya belas. Delok duren kae njabane lincip kabeh. Ning sok kala jerone rasane ya beda. Menungso ki kedudukane ya padha, lanang ya padha, wedok ya padha. Ning nasibe beda, takdire ya beda. Ngono lho. Mula ya sing tak omong ngeten iki. Nggih. Wong ki nek jenenge mripat wae sing Gak percaya belas aku. Wis to Mas, sampean ngomong jal 3A apa? Kayak ben- mripat ki lho sing ngati-ngati wis iso klilipen.
Skiledlen, sikil ki lho, gak enek mripate ya iso kesandung, jajali. Mripatmu tanpa keculuk ya iso mbrebes. Lah kowe iki kok ndadak kowe ngelokke aku padha karo ngelokke sing gawe urip lho kowe. Ora ngono lho Mas. Apa? Wong iki lek menjelekkan keluarga padha karo jelekne awake. Lah niki to. Sampeyan iki berdua sudah keluarga lho Mas. Loh, aku ora ngelek-ngelek kok. Iki Wot kasunyatan. kasunyatan kok. Kasunyatan. Aku yo ngumun. Biyen lek cetok nang ujug-ujug kanthi. Alah kowe iki apa ae. Tak buyedel polokmu ora, Mak. Lah aku melu ngemblok Dados iki. 3A itu adalah Timbang aku ngombelan iki salah siji kaya ngemblok. Pak Jumiran anu lho, Pak Jumiran leh pengen ngrungokke ular-ular ki tenanan. Dados manten sing penting pondasine akhlak. Wong iki sing ora tau kena godha Kang Jumi lho. Wis saestu, Pak. Lurus. Masyaallah. Pak Jumiran iki lurus, Pak. Lurus Dadi ya, Kang Gangsi? loh, Pak Jumiran iki lurus, Pak. Langsung ngidul lurus gitu, Pak. Pacamu. Dados 3A Mas Eko nggih. Siji akhlak, loro amalan, telu arahan. Jelasno. Akhlak menika tegesipun menapa? Dalam menjadi kepala rumah tangga atau ibu rumah tangga itu harus dipondasi dengan akhlakul karimah. Tegese kudu pondasine kuat perkara pikiran, kudu kenceng. Ngono. Akhlak. Sing angka loro Niki amalan. amalan. Piye pengalamane manten lanang, piye pengalamane manten wedok, ki padha-padha diamalke untuk mempondasi keluarga yang baik. Iya. Kudu diamalke. Ya. Ilmu disake ora kemrosak, digembel ora mendosol. Duwe ilmu ya kanggo mulang, duwe duit kanggo nyumbang, duwe tenaga ya gelem rewang. Iya. Niki lho, Pak. Kuwi Nggih. sing angka telu Akhlak, amalan, arahan. arahan. Piye leh iso ngarahke sing wedok ben bekti karo sing kakung, piye leh ngarahke sing kakung ben iso mayungi sing wedok, diarahke secara baik. Iya iya. Niki dadi Iki krak-kraknya apa to, 3A. Mas? Nggih. Ya, 3A. Nek wis 3A kecekel baru 3B. Wah, bar A terus B. Nggih no. Nggih. Bobot, bibit, babat. Ya. Kuwi soto. Kuwi soto. Kuwi soto. Kowe ora ngerti Teman tembung ngene iki Jawa. kowe. ucek-ucekane yo kudu dianu lho. Nggih, Mas. 3B iki lho. 3B itu bobot, bibit, babat. Bobot. Bobote manten wedok, bobote manten lanang, kuwi kudu seimbang. Kedewasaane. Leres, Nggih. ngoten. Bibit. Nalaripun bibit, aja ndelok bibite wong sugih, aja ndelok bibite wong ora duwe. Kabeh wis ginaris marang Gustine. Derajat pangkat mung sampiran lan ampiran. Niki lho. Terus babat. Babat ini kok sak tabok 5.000. Babat ki proses. Manten ki mesti proses, step by step. Wah, berarti wi panase nemen. Nyapa? Step iki panase nemen. Step by step ki bahasa intelektual ngono kuwi. Ora ngerti Iya, kok. iya, iya. Proses membawa sukses. Mula babate kudu dieling-eling. Ora ana tinane wong mulya yen ora diwiwiti saka rekoso. Bener. Nalika Pak Jumilan kalian Bu Yudiarti, prosesnya ya rekoso sik. Iya, no, Ning Mas. akhire nemu Mulya, mulya. mbok piye le ceker sing penting oleh Nah, dalan niki. ngancik dateng kesuksesan. Niki nek wis 3A atau 3B kepegang ditambahi 3C. Wah, teko apa kuwi engko yo? Iki ngantek jam 4 tuh ngantek 3Z. Wis kono sesuk tak tutukne jele. Bener loh Mas, lek tak Oke. pikir-pikir apa sing dikandake Mas Nit iki bener Nah banget. niki. Sing penting niku 3A, 3B, 3C. Itu yang penting tuh satu, Pak. Apa? 1D. Apa kuwi? Disiplin. Oh, gila. Cekak aos. Disiplin. Gak 1D to, 2D no. Disiplin dilebokni. Lho. Kowe disiplin tok ora mbok lebokne susah Mas kowe. Mulane ngene kita. Dampake ngene kita. Pak. Ini. Wah, tegese disiplin itu disiplin mengemban amanah sebagai rumah tangga. Nah, kuwi. Endi presiden rumah tangga, endi ibu rumah tangga. Disiplin waktu, disiplin kerja, Amin. disiplin apapun bentuknya. Kabeh kira disiplin insya Allah mencakup dalam semuanya akan menjadi keluarga sing harmonis, keluarga sing ayem, tentrem, sing ora ana rubeda apa-apa, sing dadi keluarga sing nganti kaken-kaken lan ninen-ninen. Jajal nek delok manten loro Mas Adi karo Mbak Nunin. Iwang, Kuwi- carane Mas Iwang. Mas Iwang. Ah. Jajal nek cara merek motor Di umpamane. mantene, di mantene. Lah kae lho. Oh. Di. Kae lho enggak kuwi lho. Nah. Iki Ae. cara motor no umpama lho. Umpama motor Yamaha no piye? Yamaha. yang mah, Merek. Yamaha umpamane. Yamaha. Yamaha ki saka tembung yakin.
makin madep mantep menuju harapan kedepannya menjadi keluarga yang harmonis. Lho, kuwi lho. Hah? Iya. Wes ki mau lho. Ya mah. Ya ki yakin, Yakin, makin madep mantep, haki harapan. Tegese yakin karo atine dhewe, madep mantep manembah meragusi Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala, harapan kedepannya akan menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Kuwi ngono kuwi Pak Eko. Kuwi nek tembunge Yamaha. Ya. Upama digawe pamane liyane. Apa? Honda pamane. Honda ki saka tembung wong wedok. Tegese honor dari lelaki. Honor dari lelaki harus dimanfaatkan dengan baik dan benar. Tegese ngene, wong wedok ki sok kula nun sewu. Berdah, pemicu, permasalahan, perbedaan pendapat, perselisihan itu kadang-kadang itu ya muncul dari ekonomi Pak Eko. Oh iya. Lah, wong wedok kuwi harus bisa mengatur ke ekonomi. Pengeluaran harus bisa disesuaikan dengan pemasukan. Lah, kuwi lho. Ojo seneng belanja online, tapi harus mengutamakan kesejahteraan keluarga. Kuwi Ya. apik. Yang penting niku Pak Eko. Bener. Ojo sok nersulo gege mongso apa angen-angen sing ora cocok karo ekonomi pemasukan saka wong lanang. Dari Lho bahasamu iya no. mengurangi keinginan. Iya. Besar pasak Daripada daripada tiang. Iya. Wong itu kudu pinter. Ya, daringan mereka. Daringane, Pak. Kuwi hon. Honda. Dah. Wes mau Honda ki ngono kuwi. Oh, mek kuwi to. Pak? Honor dari suami. Oh. Pone? Nah, terus Suzuki. Suzuki. Suzuki ya? Ah. Suzuki. Iki improvisasi lho iki. Suzuki. Ah. Suzuki ki saka tembung Suzuki. Kuwi mah gak gawe kuwi lho kamoko. Suzuki. Ayo. Suzuki saka tembung susah seneng, suka duka kita lalui bersama. Hebat. Tegese wong lanang karo wong wedok lewat hubungan berumah tangga, kuwi harus harmonis. Tegese apa? Susah seneng kudu dilakoni wong loro. Mergo wong omah-omah ki tidak menyatukan perbedaan, tidak menyatukan persamaan, tapi menyatukan perbedaan. Iya, iya. Yen gelem lorone kudu gelem nampa senenge, yen gelem nampa senenge ya kudu nampa susahe. Iya. Aja susah ditanggung wong lanang tok, ya kudu wong loro. Iya. Enek masalah apapun bentuk permasalahan harus musyawarah untuk mencapai mufakat. Weh, iki lho apik lho. Apa-apa Suzuki. Suzuki Pak Eko. Toyota. Toyota ini Pak Eko. Enak ngawut iki ya. To mereka saka tembung tobat. Biyen dadi wong lanang sadurunge rabi yo nakal, biyen dadi wong wedok sadurunge rabi yo sok kala seneng dolan. Saiki harus dikurangi. Tobat untuk mengurangi aktivitas biyen awake sing dadi bujangan. Ya ki ya sok kok. Ya sok ki gawe, kudu gawe rumah tangga sing harmonis. Tak ki tanggung jawab. Tanggung jawabe dadi wong lanang, tanggung jawabe wong wedok harus dilaksanakan dengan baik dan benar. Ah, iki apik lho. Tolong. Iki nek perkara merek apik. Iso Apa awake, sih? Pak, kok. Sik duwe nek ora? Ayo. Suzuki, Toyota, terus apa ya? Ayo jajal sing duwe Si- ora? ah. Ayo. Kawasaki. Kawasaki. Enek. Enek no merek Kawasaki kuwi. Kawasaki. Kawasaki ki karep kudu padha, waki wawasan kudu beda. Saki sayek seko kapti, kiki kitab suci kudu nyawiji. Iso saiki. Sanyandai. Iya, iya, Pak. Iya. Kawasaki karepe kudu padha. Wong nek wis membina rumah tangga harus satu misi satu visi. Waki wawasan kudu beda. Wong lanang nyambutke wawasane beda, wong wedok nyambutke ning omah wawasane ya beda. Ning kudu sayek seko kapti, kitab suci sing kudu nyawiji dadi ati. Mergo apa awake dhewe mlaku ning donya iki ya junjungane utawa panutan iki ya Kanjeng saka kitab suci Al-Qur'an tinggal saka Allah Subhanahu wa taala. Hyundai. Wis enek to. Hyundai. Hyundai. Ah. Hyundai apa Hyundai ya? Lambung aku ora tau tuku kok yo. Kok aku kok. Sing bener apa le? Jauh. Hyundai. Ya? Hyundai. You. Ah. Hyundai. You ki you Kamu. you for For me. you my love and my love you. Tegese Kuwi apa? kamu cintaku dan aku cintamu. Oh. Wong lek wis rembug rumah tangga, you and me and you itu harus membina rumah tangga untuk memprioritaskan keluarga yang harmonis. Tegese apa? Happy wife, happy life. Wah. Apa kuwi? Bahagiakan istrimu, hidupmu akan bahagia. Iki bocah ki ning Inggris kuwi, Pak. Mula praine kaya kunci ta iki. Koce yang ngepruk cengelmu. Hyundai. Dai iki hari, Pak. Hari-hari harus dilewati dengan kebahagiaan. Iya. Oh iya. Mergo membina rumah tangga itu kita harus bahagia, ojo susah.
Mergo susahmu ki nun sewu. Wong lek wis susah iki nate ade iki ngibadah. Wong ngibadah kok susah. Ngibadah iki kudu bahagia. Nggih mboten Pak kok? Nggih, Iya, nggih, iya, nggih. iya. Loh, ngono Dadi Pak. Pak Jumilan bengi iki ya ngibadah. Ibadah Mas. Garwane ngibadah. Ibadah. Ngunggahke putrane nggon pernikahan ngibadah. Ibadah kabeh. Lah engko nek si sapa sing manten Terus ini- lanang karo manten wedok Manten lanang engko gitu? bengi nek ngibadah Kae lho sing pakai ireng-irengnya lho. So Ah. jenenge jaketan. Iwang. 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 Heeh, jenenge tenanan Adiwangsa. Adiwangsa Kusuma. Ya aku julukane Iwang. Wang. Hmm. Garemu kuwi lho. Nggih, Heeh. sing jilbaban Nduk hitam. Nunin. Cocok kowe. Wah, Wah. kok cocok piye to? Iya to. Kuwi kodame apa ku? Entung. Kodam entong ki apa kok iso? Kodame. Entung. Tung ki melingali Loh, ngene. Pek tolak. Lah, Aja ngono lho. delokmu ngono ki, Pak. Poso iki kaya entung, Pak kok. Piye to? Poso aja kaya ula ning kaya entung. Betul. Bedane entung karo ula kudune. Ula lek bar mangan, kuwi mesti poso paribasane berminggu-minggu berbulan-bulan. Bulan-bulan. Iya, iya. Ning metu ya bakal dadi ula, Pak. Kena mboten? Iya, Iya, iya. iya. Tapi lek entung mlebu ning gone godhong gedang, melungker ora mangan, ora ngombe, ning metu dadi kupu-kupu betapa indahnya dunia itu. Iya. Apik, apik, apik. Kena mboten? Apik. Entung Mulane kuwi. iwange kaya entung, Pak. Biyen lho, Oh, dadi entunge iwan kuwi entung kaya iwang. Dadi entunge iwang kuwi. kowe rasanya anjak entunge iwan kok iso. Dajal, Apa kon Pan. entunge iwan? Delok entungan tadi. Nek kurang apik ngetuk. Pentungmu bosok. Dadi iwang ki insyaallah sakwise poso dadi bujangan, saiki wis nemu jodone, insyaallah akan menemukan keluarga yang indah, keluarga Amin. yang harmonis, Amin. keluarga yang sejahtera. Amin, Amin. amin. Loh. Jadi nalika bujange diibaratin entung ya, Mas. Nggih, Pak. Saiki wis mekar. Mekar Iya. dadi kupu-kupu. Dadi kupu-kupu. Ngalor ngidul menemukan keindahan, Pak. Iya, wah. Loh. Iki apik lho. Yo ngene iki lho. Mau ketok yo mek ngengkel tok. Ning asline punya mutu muatan kualitas Loh, bahasa, piye Pak. to, Mas? Tutur-tutur ngeten iki lho, Pak kok. Bener, bener, bener. Loh, Lek sampean apik tenan Mas Jan. Sampean ya apik. Loh. Sak tenane sak iki ya apik lho Mas. Alah, alah, toh. Aku lah ABC tok. Aduh, kuwi jare iki nun sewu. Tuturamu nek ABC iki koyo kecap lho. Nyapa? Mek omong tok kompo tok. Ndak cocok ngono ya. Wis ora cocok karo anu kelakuanmu ya. Dajal ibu-ibu warang ngono ya, Mas. Loh, iya lho Pak Eko. Ya, iki. Anu bocare iki lho bocare Pak. Lah niku lenggah niku lho. Bocare bujare. iki. Lenggah teng wingking nika lho. Ah itu. Oh, iya. Ora enek sing dijogo pakaning pos ya semono to. Engko sing dijogo sapa? Lah ya hafal to, bareng mamah kene hafal kowe. Iya. Jajal lagune sing rada religi, Pak. Iya. Apa? Anu jajal Aminor Mas, Aminor Mas. Hmm. Kene karo aku. Hmm. Kene. Ya ya. Bapakku NU. Wah, Iya. bapakku dagelan kowe. Iki tembang iki lho. Pusing. Bapakku NU, ibu muslimat, Kang Masku Ansor. Gila kita. Kita lek kowe kakean kumpul dal blur kakean kumpul. Kok ibu muslim aku ibumu laundry lho. Ya Allah. Laundry lek pekerjaane lho. Ngeten lho Mas, niki pun lagu pun sing pun diripta kalian para-para kyai sing winasis babakan ilmu Agama. ngono lho. Ora kok mbok slengkel iki wae. Ayo sampean di depan. Mas, nuansanya agak padang pasir ya, Mas. Ya ya. Timur Tengah, Timur Tengah. Terbang. Bungprak, bungprak ya. Ya. Mas Bagong. Mas Judi. Mas. Bareng tanggapanku kata melu iki ya. Karo Mas Jedi amen diparani. Parani ya, itu mesti kadal burung betekmu. Bapakku NU, ibu muslimat, Kang Masku Ansor, kayu patayat, meluin pancen nikmat, ngalor ngidul gopo pekat, meluin pancen nikmat, ngalor ngidul gopo pekat. Apik. Nih, tak golekne alat, jajeli Mas. Gak nggo terbang elek lan to, Mas? Lho, lek iki lho, dientakne iki Mas. Eh? Iki ning ngarep kuwi tak nggih ada anu sajen iki. Wong terbang kok. Oh, lah iya. Oh, Mas teh propertinya itu. Propertine iki ae. Oh, iya, saya terbang ya, Mas. Nggih ada. Oh, nggih instrumen. Nah, Ah. sip, ini. Nah, iki terus tak nggih anu ada gedang. Ini, iki Mas Luduk. Iki apik. Saran-saran. Jangan. Aku suka aku. Anu segone ndi, Pak?
Sego. Niki ning ngajeng iki anu apa jenis sajane gedang enten. Jajal tak tabuh sik, jajal. Ah. Sip, ayo Mas Lutuk. Tebakku, Mas. Hmm. Ayo, Mas. Lah, ora karo. Pasno wah. Kok mosok ngene muni ya? Danyal. Kuwi lak aku Iki sing ngono tabuhen sik ngono. Wong sekti iki ngene iki. Pripun? Ngene muni. Jajal. Terbange, Mas. Jajali. Mas, Jajali. terbange. Anu sing adik-adik santriwati nderek. Ayo. Ya. Yang ngene iki lho, aku ngene iki. Mbok kira aku karo ngene iki terus piye? Tetep tak payungi ngene iki. Mbok payungi ku mbok pilih ndil, mbok rabi. Aku sama. Kaya rumangsamu peh dulure sun apa piye? Terbangku piye? Lho, terbang kowe Mas, Mas. Pas. Pas. Ayo tabuhan kok iso. Ya, oke. Prak no, oke? Siap, ayo adik-adik santriwati. Sak brokotmu, Bos. Katmu. Bapakku NU ibu muslimat, kang masku ansor, bayu patayat, bayu patayat. Melu NU senikmat, ngalor hidup bawa berkah. Melu NU senikmat, ngalor hidup bawa berkah. Ya ngono ya. Kangger prak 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 prak. Lah ngono ya. Sah ya. Suka. Ya oke. Soal Nabi Muhammad. Gerakne lebih gerakne. Iki lho, langsung lingkuh ae. Ah. Atus sik. Ngadeg ta. Ah. Wes nggih ngadeg. Ya. Bapak, yo. Bapakku NU ibu Muslimat, kamasku ansur, bayu patayat, bayu patayat. Melu NU senikmat, ngalor hidup bawa berkah. Melu NU senikmat, ngalor hidup bawa berkah. prak brum prak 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 brum prak prak brum prak prak. Ya. Praktek nih. Yuk kamu sini. Sah ya. Ya. Ayo coba, rojok tempomu rojok tambahi. Ayo. Ya. dong. Ya, Cik. Bapakku NU ibu muslimat. Kamasku ansur, bayu patayat, bayu patayat. NU Terbagi, kabur. ngalor hidup bawa berkah. NU senikmat, ngalor hidup bawa berkah. Prak, brum, prak, brum, prak, prak, brum, prak, prak, Dan rumangsaku iso menjiwai ngono lho, Mas. Saestu. Heeh. Iki sesuk awake dhewe duwe majelisan dhewe. Iya. Aku lek trimo ngene iki yo pisan tok langsung iso aku. Ayo dibaleni ben rada katan. Lek Baleni, ayo. Bapakku NU ibu muslimat. Kamasku Ansor bayu patayat, bayu patayat. melu NU patayat, Ngalor hidup bawa berkah. Melu NU senikmat, ngalor hidup bawa berkah. prak, brum, prak, prak, Pun paseh. Benjing nek mantenan sinten mawon, mengke selawatan nggih Nggih. niki mengke. Nggih. Santrine niki. Penak banget gawe rombongan dhewe nggih patayatan, patayat. Majelisan dhewe. Heeh, nggih selawatan. Iya. Hmm. Pun Tak penak masalah. enggak Mas, nembang Mas. Ah, nggih. Nggih. Teruske tembang-tembangan Nggih, sing nggih. kepenak yo, Mas. Ya. Sik Pak ya. Loh,
Anu ijol, terbang ijol. Terbang ijol. Lah wong sing ngampili Mas Eko kok dadak ijol ki nyap. Ijol. Maksudnya piye? Terbangnya Niki hijau lak Ijol, Pak. niki lak jan Anu, silisik iki- to, kok nek iso tenan lagi disili terbang. Anu tak gendekmu ya. Jajal kuwi jajal kuwi gege. Anu, nggonku kulitnya melempem Pak kok. Oh iya. Tas udan tadi ndak iso mak kentring ya. Heeh. Pak Eko saged jan contoh nih Pak. Lah aku ndak iso terus terang wong ngarep kuwi bendina selawatan aku. Iya. Wong kono tanggane kepaten tinggal ndelok bal-balan aja. Iya. Jale. Jajal. Iya, Nduk. Sama sini. Cepet. Cepat. Bapakku yang ibu muslimat. Enak lho. Terbangmu balik lho, Bos. Terbangmu balik. Hah? Terbangmu balik lho. Mosok ganteng-ganteng pekok ngono. Deng. Titik tapi kandel lek sampean Mas. Wapi yo. Kandel piye sailatku kok. Kita lihat ta. Tarik. Heeh. Kita lihat ta. Jujur Mas aku Terbangnya kok di mau? kita Eh? kandel. Sing terbang sapa? Wah wong disili kok kono. Kok apa? Kok kono. Bajingan nih. Duh. Kowe iki mbok aku itu kok anggap aku iki apa jajal? Iki nang desa-desa aku dhewe. Loh, baleng ireng malah koyo tikus got lho. Tikus kot mengklekmu piye? Kowe tak sawamplok ora aturan. Ngene aku pegel tenan aku. Kok ngajeni sithik to. Rumangsa. Karo aku wis cukup rasa karo kono. Senen-seneni Mas. Ngene iki. Masya Allah. Aku apa nemen ra iku, Nduk? Tak resikane Mas, kuwi ngawur. Muni Rumangsaku. dresiki sing apik ngono lho. Ora. Diresiki. Kaya adikmu ngene iki lho. Diresiki. Ngresiki. Diresiki. Kok malah Kok iso malah mbok wae kuwi. Diresiki. kowe iki yo adik asu ya. Ngono. Kocone. Seto. Kocone. Pasti. Wah, jabang bayi. Piye? Hadirin yang berbahagia, Baru. malam hari ini ada bintang tamu trio, yaitu inilah produk unggulan obat nyamuk cap 3 iblis. Wah, ya kenemenen. Sesuk-sesuk ngono iki njogo karo kewibawaane. Ngene iki mosok aku kok ngono ne. Kayak enak jigo. Ayo, kowe ora ngajeni. Ora ngajeni. Ngono kuwi. Ayo lapono. Apa ke tisu? Tisu. Tisu Lah, basah. alah, mau biasanya serbet. Aku ya anyar-anyarane tisu basahi. Karo tisu magic. Dek iki lho, awalnya kayak tisu basah, tukune tisu magic. Barang digengil, lho kok kandel ae. Ndak. Anyar-anyarane tuku tisu basahi. Lho, tak buka kan. Lho, kok teles tak PP, Mas. Dadi Wah, ya apa to yo. lho, tenan ya anyar-anyarane. Jadi pekol. Ning apotek ya, Nggih. tuku obat tidur. Terus Lek goe kalem-kalem. lah nyapa, Mas? Ngapa kok? Wedi tangi. Kae kanca Kang Suryanto ning di Kang Suryanto. Ya, zaman awal-awalane ning Aqua. Oh, nah. Air mineral kan sih anyar to. Karo aku ning ning lapangan Boyolangu. Tuku Aqua. Hancuk. Kadung tuku larang jan persis banyu putih. Lah anyar-anyarane Aqua. Kuwi lho wong isih urip iki. Iya. Ngomong iki. Yo ngono kuwi. Wah, Angkat. Aku wis ndak pitung rene iki ndak pitung bayaran iki terus piro wis diremuk. Pero, benar.
Ya Allah. Bur. Ayo. 2. Kuwi jan kaya tukang becik lho sing poh ngono. Puri sama... Kene sapa? Wah, Rachel sudah ya? Kene. Oh, sudah karo Pak Basuki mereka seje karo Mas Basuki karo Mas Didik. Halo Bandung, ibu kota Berian. Sehat ya, Buri? Sehat Mas. Nggih, sehat. Terus gue mbak dhewe tak ngresiki raiku dhisik. Gue cepat ngono lho. Cepat ganti sitoke. Jare pengen ketoprak. Ngono. Pur. Dalam wong kluduk. Sehat anu suwi apa ndek ya? Sehat alhamdulillah. Ya yakin insyaallah adik iki 3 dino podok terus iki ya. Nggih, alhamdulillah. Sok bengi ning ngentrong. Bapak ya aja ngantek batal lho. Ngapa, Mas? Aduh tak go DP perumahan iki aku. Pasti iki omah jaket iki lak wis digawekne manuk, iki tak tukoni omah manuk iki. Tembangin apa, Mas? Kan lho, kepayon piro? Pilihan dhewe aku wis ndak. Bareng awakmu lap-lapan iki kocon koyo gegek bulu. Kepayon piro lho. Yo kene. Jane Lho, paling ndak duet Pur. Karo Angel duet no. Iya. Sangatmu tembange aku sik tak ngresiki iki. salah Kamu sing digarap iku lho bocah-bocah jan wes. Wo samane ya. Duet kali Mas Kucuk iki. Jane masih koyo rasa dilapis esuk-esuk kena nggih dolanan putumu lho. Kok diputu jan? Duwe ngawure anake Yut kuwi. Jane wis tuwek. Yut sapa to? Dinut. Lah iya. Kok Yut iki Apa? Arep muni piye? Jane wis tuwek ngene betik murahmu kowe. Dak. Ketombian aku ora. Wis nakal. Nyanyi dhewe itu ya, nyanyi dhewe ya. Sendiri. Ya ya. Berdua karo Raja. Berdua untuk teman-teman berdua. Oh nggih. Ya. Lestari. Kalau Sari. Kalau Sari itu. Apa Dok? Mau Sumanding. sumanding, Pak. Tadi muga-muga teman-teman karo tetap sumanding nyawisi dari siji Nggih. nganti kakek-kakek lan ninen-ninen. Amin. Sumanding, sikat. Sik to. Dijajal dhisik. Nadane kok keduwuren karo anu. Oh, iya bener. Oh, Mas dijajal. Mas. Lah guyu cetak cedeki guyak-guyak cipok borok. Kok iblis kecebut dong. Ya. Sinaksen bulan kekancare ratri gure jagat Ini kamu kok Cino ya, apik enak ini. Pelan-pelan. Iki pancen sing kok Cina, Mas. lho, lap-lapan yo sik sambi omong iso. Loh, aku sembarang tak sambi kok, Mas. Dajale anu sesek anu. Aku tak sambil di YouTube biasanya. ya cari Mas. Iya. Ya. Sinaksen bulan kekancare ratri Jauh. gure jagat Kok Cina lho, Pur. Sesino. Wih, ngomong. Sing lanang iki gejala stroke kok kuwi. Bismillah, Pak. Pela, Pak. Nggih, samono ya. Nggih. Nadane monggo, ya. Iki lho Puri Ranger lho. Sinaksen bulan kekancare
Matur sembah nuwun. Iki wakeh pundutan sing mlebu ning WA bareng, Mas. Ya. Iki Mas Gensi ya ngersake tetembangan. Ya. Assalamualaikum Mbak Eko, waalaikumsalam. Niki sak rombongan saking Ngantru. Siap. Nonton bareng. Ya, nuwun. Wong ngantru ki, Pak. Oh, Ampun kesupen benjing awake dhewe. Niki kayak ngantru to. Aja lali benjing teng ngentrong. Awake dhewe teng ngentrong, lek ngentrong kidul lek Ngantru kan kono to, Mas. Kan foto Ya tapi iso kalau iso ngluruk kon dindi kok. Iya. Juna teng awi dek wingi. Enten sing nyusul teng sumber gempol. Nggih, iki Ahmad Tarifin iki ya sik ndelok. Kang Tomo Ete iki ya sik ndelok. Ya, iki Ah, kula kirimke salam kangge Mbah Gunung. Mbah Gunung. Ya. Wah. Kok kenal karo Mbah Gunung aku? Kenal mijete dicicil kok niku. Nggih, iki Pak Guru Marji. Iki yo mirsani. Yo, ngersake katresnan sejati, Nggih, nggih. sumanding, Bon. dalan liyane denok denok. Ya, wah, sumandinge sampun Pak Marji iki yo liwat streaming. Ya, oh sak rombongan ding malan. Loh, Ya, mosok sak kepala sekolah barang. Loh, Pak Marji Guru maksudnya sak rombongan bodo nonton rene. Oh, tak kira ya Pak Marji Guru. Niki ngeten sing kirim salam teng Mas Gluduk. Nop sinten? Niki khusus untuk Mas Gluduk. Wah, sedulurku sing paling asoe. Ya. Sapa-sapa kuwi? Saking Hasan. Sopo ku Hasan. Iki dulure Hasan to iki. Ya. Iki Tole Yuska, Lor Pasar Nah. Burung yo ndelok rene. Alhamdulillah. Terima kasih. Ya. Ya Mas, diteruske tetembangane. Loh, Kalian komunitas kula, Pak. Napa niku? SP. SP iki? Niki dalu mlumpuk sedaya niki. SP iki napa? Sedulur pedhot. Kok sedulur pedhot. Weh, kathah kok kanca-kanca kula niki sing. Mia Aprilia sama Anggun. Oh, gini. Ya. Sini, Mas, Mas. Seputane. Sorak-sorak bergembira, bergembira semua. Merdeka! Merdeka. Sebutannya kok nganggo lagu-lagu Oh, kebangsaan. ini kan masuk ke bulan Agustus. Oh iya ngancik bulan kemerdekaan. Agustus ya, Mas. Dok, sampean dulu lulusan berapa, Dok? Maksudnya Lulus sekolah apa? Kuliah. Kuliah, Kuliah kuliah. lulus 2025. Alhamdulillah. Oh, Berarti S1 ya? Nggih. S1. karawitan Nggih, Mas iki ya. S1. hari-hari kemerdekaan, hari-hari nasional apa lagi, Dok? Apal? Oh, mau 21 April apa, Dok? Pancasila. Bagian. Kartini. Lah yo Kartini Aku dibisiki sampean malah ngeblek. Wisi sawang pendragas aku meneng aku. Oh, aku tau meneng kok. 21 April. Pancasila. 21 April. Kartini. Nah, Lah yo Kartini iki ngalor kidul gawe bros Pancasila. Pancasila. ya. 17 Agustus. Tahun Hari Kemerdekaan Indonesia. Nah, jajal iki. 10 November Pahlawan. pahlawan. Wah, Sing rada semangat ngono to, Halus Mi? Pak, halus ya beda. Pahlawan. 10 November apa, Dok? Pahlawan. 2 Mei. Apa? Pendidikan. Mas Luduk kapal. Nek tanggal 3 April malam Jumat Pahing
Kuwi rabine Pak Kamto karo Romlah. Balik. Tekoya api-api dadak. Aku nek dawuh Pak Kamto. Ini tak sombong lah. Dek, apa Dek? Lagunya apa Dek? Tuh, tembangnya tak tetokkan Mas. Yo, Kok tak tentokan itu. Denok aku sumpah Iya. suka aku karo tembang Denok. Wah, iki cah iki puwe dene lam ya. Napa meneh? Kepek dene lho ya. Lah kok iso? Kulit ora ber Pancasila. Lah yo ke mau. Sik. Bu Kartini semua. Sampean tak ngerti Lagu. pahlawan toh? Ngerti pahlawan toh? Nggih. Pahlawan ngerti. Iya, pahlawan. Umpama polwan tahu polwan? Tahu. Polwan itu apa? Polisi wanita. Nah, bedanya apa polwan sama polisi? Ayo. Kalau polisi laki-laki. Terus? Kalau polwan wanita. Oh, salah. Kan Lah. duduk. Ngerti ra bedane polwan karo polisi? Ya padha kuwi mau. Ah, salah. Bedane apa? Nek polisi kuwi ndurane coklat nom, ngisore katoke coklat tuwek. Nek polwan. Nek polwan ndhuwurane coklat tuwek, ngisorane coklat nom. Lah katoke. Mbah ora roh aku. Mosok teko kono. Sapa sing roh katoke? Wis ora apa-apa. Enak Cah loro iki Doraemon. Kuwi Denok, asli. Denok. Denak, sensor Gun, awakmu Gun. Denak. Akate Masjid. Anu. Mas, oh, jadi main nemu tuh itu. Mas Santo. Kuwi jenenge Farid. Baret. Jenenge Farid Darda ya. Ora ngerti. Ya. Sayang. Wah, apa? Sik. Bareng kowe nembang sayangku, Jamalun langsung metu. Kok tuwek men to? Oh, Yo, sing metu ya aja sing tuwek. Oh iya. Biyen tahun 6 lho kuwi. Wong Mangsamu. aja nyepelekne wong tuwek mergo biyen iso saiki tuwek ki biyen tau dadi nom. Awakmu cara ora menghormati Kang Jamalun ra viral kowe. Hmm. Kowe obah sak obah full video. Obah sak obah video. Ayo sampai kancane turu, HP-ne pun di video dhewe. Ora roh. Aku sing karo Jamalun ki sing tak gumuni sih tak Mas. Karo dalan nek apal kok ndak. Apa lo kuwi terus kok yo. Iki Jogjai metu kene. Bosok. Yo, ngomong aku sosi ketularan. Ayo, Gun. Sing sita mek benane rambut. Sapa? Jadi ya, angger ngomong di Sesuk ning tindak. Kene iki apane sesuk ning tindak. Aku lek rasane wis ora sing 14. Yo. Oh, nyanyi iki tangan aja ngene lah ngono. Sayangku sing bagus dhewe purna napa bakal tak usahake. Miang. Ibarate saisi bumi nggo kowe. Enak to? Ya hop. Tak critani. Piye? Iki ra percaya. Kang Jamal ini takjak tanggapan yang Kediri. Jamalun. Aku ndagel yang dhuwur Kang Jamal ini video kula kali niki. Ah. Tak matne mlaku ke panggung. Komburi yoga, balik rene neh. Terus tak enceng kok ngene. Wong HP-ne mati. Kok sok ngene gayane Rono barang ki lho. Kowe ngawur. Kuwi ora mati. Kuwi videone disenyapkan. Jahat. Masya Allah. Ayo, diaturake sing enak Mas. Ya, indah, ya. Hey, good. Ya, me.
Mas Ritik, Mas Lulung. Dawuh leresan. Sik dereng lho niki. Neruske karo tembangan. Celuk-celuk kok. Kaya Aku Lho, awake dhewe gegojekan geguyonan ora mung guyon-gujek nembang ning uga ana tarine. Oh. Loh, Hani itu punya keistimewaan. Loh, warga masyarakat sini itu juga dengan tari itu suka sangat, Mas. Mulai lagi tak aturake tembangnya bajing loncat. Nggih, nggih. Sing nembang jonggrang, Hani. sing kali Joget Hani. joget Hani. aku bayangane sing dawane kritik malah. Piye Apa? piye? Kang Jamal karo Jedi ngono. Sing sitok duwe apa? Profesi ngono kuwi. Pendono dhewe. Kegiatan dhewe. Kegiatan dhewe sing Jedi ya duwe kegiatan dhewe. Oh. Aku ora tau petuk ya. Ora tahu. Iki cara petuk wis apik kuwi. Piye, Mas? Cara kowe dadi Jamalun. Wong aku jamal. Aku Jedi. Aku Jedi. Iya. Kang Jamalun kan senengane video. Video. Jedi wis piye? Iya, mesti undane rambut. Ah. Rambut. Cara kowe Kang Jamalun itu. Ah ya, piye. Iki improvisasi sebentar, Iya, Mas. iya. Loh, Di, Kang Jamal gak tahu Kang Jedi to? gak tahu. Jalan video Nek selengkap. nyeluk anu jedek nek nyeluk. Dek, jedek. Sidak. Lah yo siden, jedek. Sidak, heeh. Mas Jedi nyeluk Kang Jamal napa? Ya lon ngono ya. Lon. Lun. Oh, lan lon. Ini video itu. Dek, sidek, dek. Lun. Nyapa Ya, lho? ini dek. Jajah tak kirim nih Mas Ikon. Api beranda. Videonya api beranda. Terus yang sitain nyusul. Jajal dulu ya. Iya. Videonya api beranda. Api lho, iya ta. Lho api. Api tadi. Nah, kok sing sitain nyusul nek. Piye? Sing nggawa tas. Ndak budal ngono ta cacang selangkah gadis kayak Ya, Sim. Mek sahabat. Iki mang sahabat. Aku ngerotok. Aku ngerotok, Mas. Ya bar kok ngawi yo ado iki. Moyo kon golek sopir ora supir dhewe. Gering iki lek pas dolan lek ning omah adem aku. Sampe diketaki sing itu. Jamal ya apa wis sekali-sekali sedekah rotine ditumne ning dalan kok. Ayo Han, jumeneng yo. Ani. Ana anu, Dok. Sampur, Dok. Enten. Sampurna to. Ya. Sepotane, Mas. Yo. Oh, saklene. Apa? Jaluk apa sampur? Sampur. Kuwi rokok sing biasane. Apa? Sing itu. Iki cacah yo ngono. Rokok ganti to ki anu. Sem. Ki rokok untel ki apa? Yo. 17 Agustus tahun 45 itulah hari kemerdekaan kita. Keluarga besar Mas Iko ki reno-reno. Kowe roh mantan supire Mas Iko. Kuwi saiki tak jak loloke rawuh. Apa tumon juragane dikunci ning jero mobil anu tahu ta? Wong kene wis dandan arep medun ke lokasi lho. Lah kok diremot kon jaba jajane. Ora wong lolo pelek. Jan ya ampun. Ngono ki tak seneni Mas Iko le. Nek tanggapan kuwi haru-haru karo wong panitia ben ketok sopan. Lah tak omongi, ngono ki yo haru-haru. Oh. Ngono ki, wis diaru to, Ling. Monggo, Pak. Matamu kocone rambu buka ki lah. Lah kocone sing ditutup. Kuwi candrane Cak to. Kuwi karo aku yo duwe peristiwa sing gedeng nih, Mas. Piye kuwi? Posisi arepe mayang ning Malang, ya to. Terus aku kan masuk to, Mas. Jadi kongkonan sapa yang tak kongkon liyane Chandra. Bisa le tukokno Pampers. Ukurane XLL sing gedhe dhewe to. XXL, heeh. Ukurane sing gedhe dhewe. Wah, nggih Pak, siap. Budal. Ya ngono kuwi. Nah, lah bar mulih. Terus Wis ya. Pun Pak, wis gedhe dhewe niki. Lah kok tak bukano ukurane cah cilik. Wong teng kuwi mulus tenan. Wah, lho kuwi asli gak ngabot ndak guyon aku. Sik apik tukane. XXL ini ukurane sing cilik, bayi. Aki yo ndak. Ayo balik, ganjinge. Dhuwur balik, kuwi ndak guyon.
Sama iki. Wong aku mules tenan kok. Goblok. Kebat kok ning Nek lucu dikongkon maksudnya. kok, iya. Siap Mas, siap Mas. Saya apa itu kali Pampers ini? Ati bang tuh kali softtek wis dilokno. Jan gumun aku. Wis anu nih Pampers sing. Pun Pak niki. Sing apa? Buka cilik. Wis critane bocah iki mulane tak openi Ben. Oh, Ben lucu maksudnya. Wah lucu nih yo megel nih kan. Wis kene ya. Yo, diaturake. Han. Sing nembang aku lek ndampak rene ndak iso no. Loh, ini pancen yo, pancen yo. Warga kene iki seneng karo joget lho Mas Yohan. Nggih, Mas. Pasundan niku pancen nggih. Irama Wiraga Wirasa. Nggih. Ya. Yo, diaturake. Ning nong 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 ning nong nong. Malah bledrok. Bledrok. Kowe iki cah. Iki lho ya tak wis Bledrok. ketularan. Kowe iki asine genep setahun ning gone ndal bulur gendeng kowe. Yo, Ketularan Han. niku. Yo. Yo. Edan Mas Eko. Pancen model Pasundan iki pancen benten-benten gagrakipun. Nggih. Wonten Citanduwi, Cikampek, Cikarang. Cikarang kali Cikopok niku. Lho Cikopok ono Cikopok. Enek, Cikopok pancen daun pulus ngenten daun pulus. Daun pulus. Nggih. Senten piyambak. Biyen mriko lek ngomong sesuk dhewe nggih. Bapak kula biyen ya pengedang Jaipong. Ini kok dulu. Nah, berarti amal pe lunga ning Cikopok. Oh, wajan arepe joget kok malah diselani. Ayo, anu, Grang. Ya. Bajing. Ya. Bajing. Bajing.
Mas Ritik, Mas Duduk. Enten dawuh. Sampun sawetawis dangu nggone Ngaten Gojek. leresipun, nggih, nggih, Nggih. Mbok pilih wonten kalepatan nyuwun pangapunten nggih, Mas. Pondene kula semanten ugi Mas Eko, Nggih. Mak Cangik Yulimbu anggenipun tinimbalan marak sowan wonten Dalem Agung panjenenganipun Bobo Jumilan. Jumilan. Ing samangke sarimbit Ibu Yudiyarti, ing samangke menapa ingkang dipun gayuh insyaallah ridho lan hidayah saking Kang Maha Kuwaos dipun caketaken kabagyan kamulyan saha katentreman Amin. sedayanipun. Amin. Mas Duduk. Kula biasa bos, muga-muga sing delok selamat, sing bakul selamat, sing ditangkap selamat, sing nanggap selamat, sedaya warga masyarakat selamat, sedaya selamat berkah barokah sing Gusti Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah kapan meeting dalu ya, Mas. Siap, siap. Pagi, Mas. Meeting Gimana dalu. sih, Mas? Siap. Insyaallah nggih. Sun-sun ae, Dok. Terus ke laku, Dok. Ya.